Iku payung-payung. Alah biang ai. Ora kelingan maaf ya Ten. Pamong. Kursi kanggo duduk ke pengantin, Pamong. Ayo. Kalesan sinden edan. Kalesan sinden soah. Mandek dia lagu ning tengah-tengah toah. Lagunya ditutup Sinden tengah. belek. Panggilan malarang 15 juta kudu sindenku. Turut pragat Gus mari. Di korhie. Iki, bisa yo. Lemes temen. Ayo, Pamong. Pengantin lanangnya didodokaken ning kursi pengantin. Ayo dipopong. Pokon dodok. Nah. Tut. Aja rosa-rosa. Buka tugel. Kunyuk. Wis. Aja sewot. Mantep. Yang kena pengantin digejetaken boy. Kin payungnya sebelah kanan, Oh, payungnya iya. sebelah kanan. Ayo, pengantin wadone didodokaken pengantin wadone. Ayo kokon dodok. Sebelah kene. Geser. Geser. Pengantin lanang dipopong digeser. Geser terus. Aduh. Hei. Bocah Serokokul. Tulang gus temen sini pengantin lanang. Aja rosa-rosa. Usuru pengantin lanang ke bobotnya 2 kilo. Oh. Pada potel sirap pada Google priwe. Duduk sampai nih. Men lololan. Lagi kan kursinya dipakai gedang. Iya ya nang. Oh ada Ningan. Udah. Tukang riase. Iya. Tukang rias sing Gunung Merapi ki maksud. Bendera. Babarian sing Gunung Merapi. Iya. Panasari. Bunda Peker, Enrika Pak. duwe rezeki Iya. pengen ngalungi Wakosim karo Bunda Ella. Mana. Yusin. Bocah kena urupane kewedinan temen. Sabar sampai kaya wong delongan daun berupa. Deleng raine pengantin. Yang umpane ning peturun. Bukat kecetit gulune ndak angel dikambah gulu wis tua. Ngapa bayi? Oh, balung wis alot. Ngapa? Rama, Nun. pengantin lanangnya kayak weng-weng. Duduk kayak beng benok mau nentas digawa beng ge. Oh, aku sudah ngobrol dingin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nepangakeun Ulah. utuh Menang dot. karo besan wong bondan. Meneng dingin sing Mangga. kula pengen uning lawan besan ku bondan dikene. Ke. Wah, iya nih kan. Anu payoban. Anak Nona bodre. Anak bodret, anak bidang 7. Lah. Kalungan lah kasing peta teman. Kening duitnya kericik kabeh. Ya wis sebagian nang nang gawurung kok. Kin kising kang lurah, kin ki udut ki. Kin bodrak pengantin wadone puyeng. Bodrak kayak panjak we bodrak. Weru lamun kita doyan kaki 3 uya. Ayo pengandang we bodrak. Kesuwun baik kalungan. Bondi ku bondane. kula. Oh sampean. Nggih. Oh nepangakeun kula kekirna ya wakil. Mangga pada pun apa? Oh ya tujuannya kula ki arep masakaken lanangan. Oh, Pengantin lanang. Oh masakaken pengantin lanang. nggih kula tampi. Oh ya kesuwun. Tapi nanti pasrahane Pasar kegawane. uning. Lah. Pasarahan sok kono. Disusup-susupaken bae. Lah. Iku Pamong iku. Marian mana gak balik? Lanang aja nakal. Oh, Sabar, aku, Bu. Senak kene. Ya iya. Yanto. Mengitakan Iya bucok. nang ayo ora. Iki kira Pengantin dicoba selak-selak. Kin pasangan. pasrahane gini. Ketinggalan kita. Ya, Tapi
Kula ki durung jelas gini apa-apa coba. Konon. Pamong disediakan kertas kosong karo pulpen. Dicatet gegawane pengantin lanang. Ayo, sok ndi inti dikit. Batok nagok. Nggih. Oh, kin pesalin kin. Apa kini? Pesaline pengantin lanang. Oh, pesaline pengantin lanang. Iya. Ya wis, ayo ditampani. Diterima ya. Oh, oh. Terus di mana? Pesaline pengantin wadon anak telung setel. Duh, akeh temen. Anyaran gini. Oli tuku sing supermarket, Beli oli sing Jogja, ora tuku sing butik. ora sokan ah. Ari kun sing endi? Oli tuku ning rumah sakit bekate wong tabrakan. Eman masih bagus-bagus. Abete wong tabrakan sing tabrakannya ku mati. Lagine masih bagus. Masih bagus. Ayo, diterima Pamong, diterima. Bos ya, dipisah karo pengantin lanang. Nah, Kita peturu nek. apa kuno? Kin spring bed. Spring bed. Iya kanggo bobone pengantin lanang karo pengantin Oh, wadon. digelar ya. Iya. Oh. Iya. Spring bed. Ayan bari ngantuk. Ini bisa nompol pengantin lanang. Spring bed kanggo turune pengantin. Iya. Ayo diterima. Anu kene rama mertua Oli anu tuku ning Jati Barang. ora oleh tuku. Ora tuku. Ora Oli hadiah. beli. Sing palura, Boro-boro sing panitia. beli. Ari kun sing endi? Oli kambangan sing kali. Iya. Eman ini masih bener. Oh iya. Kanggo turune pengantin wadon. Iya. Terus apa maning? Nah, bantal. Kin bantal Kinki ya oli hadiah. beli. Hari kun Gawane kita dewek kin kecuman isine duduk kapuk. apa isine? Pasir abot dibobong. Ya wis, ayo diterima. Ah, kun ning kandet lah. Apa kuno? Sembelian. Sembelian. Iya sembelian. Apa kun isine ku? Anak kelincine loro. Hari kun Merine siji sing oom meri lanang masih cilik. kanggo sembelian. Kanggo Ya sembelian. wis ayo ditampani ayo. Nah. Nah, hari kun kipas Kipas. urip tak beli kuno. Urip tak beli kaya wong bang. Ya maksudnya jalan tak beli. Kin kipas kin oli ning gudangnya Kang Lurah Suwanti. Mati ja kondang tali dewek. Cih, kone priwen nganggone? Ya diunyer bebak agar tur kagentenan. Ya, tapi ditulis ya kipas tapi mati ya. Kone pokok jaluk gantine kipas sing urip. Ayo ditampani. Nah, kin sing terakhir. Nah, kin ki payung aja oli door press ya. Wah sembarangan. Oh, oli hadiah tuku emas ning toko emas. Beli ah. Hari kun oli sing ndi? Dina winginan kan ana wong mati anyaran. Ning kuburan kueman payung masih bagus payah. Tegawa. Kian ki. Iya oli ning kuburan yang ono ku. Ya wis, ayo diterima. Masih anyaran. Oh, siji maning ku kanggo mangan nek. Kik pari. Kanggo nyelip. Apa? Lah. Kayak kanggo ngempani manuk. Ya apa kanggo mangan? Kanggo mangan. Ditampani. Kabeh Aduh. Wis aja dinding-dinding mana. Nah, kian ki sehubungan pengantin lanang karo pengantin wadon kan nembe ketemu. Ya. Dadi durungana perkenalan. Bener. Dadi hitung-hitung kanggo PDKT bayi ya. Ari mertua lanangnya mendi. Astaga. Ilaha illallah Muhammad. Pengen beru calon mertua. Iya. Iku ning ngarep. Iya. Oh. Lah ada karang siraku meneng bae. Iya. Koplok kok. Meneng bae. Orang mertua. Salim ono salim. Cirama. Yo salaman yo. Pangapura. Itu goblok payah. Untuk orang kena juara itu bersisir aku. Teh pengantin masih dijenggung. Cenggung. Salah.
Kok wedian pengantene kok beli. Ora nanti warai. Oh, nung ito. Aja delok pengantin nangis. Salah. Kuwu kok kuwu. Waras Mene. Ku. Sing bakal salaman karo mertua, sing diambung ku tangane mertua. Aja tangane Rainira. iki. Kuwu ngono. Kayak balas dendam. Wong salaman bae mana sing salah kedik kaya wong nganggo sendal. Iki ngono salaman. Ngono, bale meneh diulangi. Aja dicoro gendak. Cangkem. Pengantin cakep dicerowok kayak tumpang. Laila makoh. Laila. Kita kenang aduh payah. Tukukun salaman nanti gerambut. Pengantin aja perwasa kudu maling motor setan. Oleh set pengantin cangkemnya kayak kirik. Ono salaman sing benar. Kukun sedih ambung mau digerambut. Wis beli usah salaman maning ah. Beli usah salaman maning. Menang sing tetek-tetek ya no ga. Aja grogi aja gentar. Ya. Ono. Kula turi dumateng pamong saking Ligung, kalian pamong saking Bondan, mangga diaturi hidangan. Mangan. Nikmati hidangan. Yuk, Mangan. menang pengantin makene. Meneng pengantin. Kian mak khusus kanggo wong sejen. Hari pengantin kini kene meneng perkenalan lawan pengantin wadon. Meneng pengantinnya. Ya. Oh iya, kula ngucapaken matur kesuwun. Ikut dipetani kudlan. Ya. Kayak ketek ladang karo ketek wan. Ucok bener orang buat. Wis. Jagian kopi wis disepak. Ayo. Ayo. Nok. Op. Arep di Menu ning apa ya? aja kayak sutun temen sirake. Warai kini pada miyangso taking upaya kesempatan karo sira. Mau rawa pengantin lanang mampu bako. Tuh harimu ngerokok karo apa sih? Moleh. Aja nyisik kowe sangkane gadat mampu bako je. Dan apa? Iku jare ning rume. Udah doyan udut beli. Jampu. Los. Lah apa ya? Los. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Aja doa-doa. Beli bawa tanah apa kari beluk rama bae ya. Wis ya. Ya. Loh. Pengantin iku iring-iringan bayi. Iku lah. Wis endah pamang endah. Endah urusan wong loro. Endah. Aja kayak ngono. Ya wis ada mana? Rama ya. Ih, Aja rewel. pusing ngelik. Jagat enggak bener. Kan aku teles bae dak kayak gitu. Kang Kuwu Sumitra, Iya Bayu. Kang Kuwu Linglung, Likung tutu lilu. Kang Kuwu sing likung. Calon pengantin lanang. Ya iya, cenok kan pengantin wadon. Iya, Dodok kene sih. ajeng wedeni ya. Aja ndeleng irai bae. Seneng beli bakal dadi pengantin ke Jajar Pasang. Seneng. Ya iya. Apa maning lakine senok pada jabatannya karo ramane senok seorang ku. Doli ari kudu ngomong perkawinan kakang kalau senok najan dudu oli pilihan dewek tan hasil komitmen saking wong tua. Iya. Kondisi gawe bahagia ning laki ya. Ya sampean uga mangkone. Jawatir. Sing dadi wong lanang kudu tanggung jawab ning segalane. Ya iya jawatir pokoknya ta. Toli punten ya Kang Kuwu.
Kulane pengen nuruti omongane wong tua. Ngomong apa dia wong tuanya? Lamun mengko wis ijab kabul, Iya. terus jadi pengantin anyar, jare wong tua supaya langgeng ning jodone, gampang luru pakaiane, Iya bener. lancar ning rezekine, Amin. bahagia rumah tanggane. Iya. Poma ning malam pertama aja gerek campur. Iya. Yen durung 40 tahun ya Kang Kuwu ya. 40 tahun bareng kita nek umure sawidak 8 ditambah 40 berarti 108. Indah nih kita umur 108 ku masih bisa merangkang beli no dia tutup gua 40 tahun gua Jare main. wong tua kah? 40 hari Oh 40 dina. 40 dina. Iya mangkonon ya Kang Kuwu. Aja watir segala saran saking wong tua kakang bakal tak sumponi. Oke. Sing penting senoke sing dadi calon rabi mangko sing ngabakti. Kelawan ucapane sing dadi laki. Iya. Kesebut garwa kang soleha, garwa kang nurut segala ucapane sing dadi laki. Iya. Lamun wong wadon wis dadi wadon kang soleha, lawang surga kinok sing lor sing kidul sing wetan sing kulon bakale mancing sing dipegang gampang bayi. Tinggal milih ya Kang Kuwu. Oh sakin pajengan lagi pada langka. Oh kapan dia ada teramane? Ijab kabule. Iya. Jare mantas isa aja Kang Pas Kuwu. gendong isa. Iya. Kakang wis oli kalung. Oli rezeki sing bundai Andika. Iya sing bunda Andika kitu ya kaul mah beli. Ayai Andika. Cuman gertes ning batin. Kosia je anak sandiwara ning buyut Bangkong. Bunda Andika oli ake rezeki arep bagi-bagi rezeki ning pen sandiwara dwi warna. Tarare. Pengantin lanang Iya, ya ampuran dari pengantin lanang kan wis dirias, bener paman. tapi pengantin wadon kan durung dirias. Ning Indra Salon bayang rias. Ya wis mumpungane ning jero. Iya. Ayo Pamong, Ayo. senoke dirias dikit ya. Konon. Iya, ayo. Kang Kuwu. Iya. Pengantin wadone arep didandani dingin ya. Dangdani udah mau terbubak. Dirias Didandani. Iya dirias pengantin. Iya. Ning Indra Salon ente nih ya Kang Iya. Kuwu. Hati-hati Ayo, ya. aman. Ayo diring. Masya Allah. Anak cake Berapa dan mertua? hiayu. Tole bakal wis dadi sekalian Pamong ya. Diring akan digawa mene maksude. Oh, Alungan. Alungan. Anak klin. Anak bit nomor 16. Anak botre. Kontas di batu. Tas Iya. di batu. ayo pengantin dijodokaken. Ayo dijodokaken. Oh, tak pengantin wadon. Pengantin disambut kawan tepuk tangan. Ore. Priwe. Paman. Nun, Pengantin wadon yang untuk selbai temenin kita ya. ada daleman pun. Ya kayak nih kejar-kejar takan. Oh, sorak sing rame. Hore. Hore. Ya ampun barang dari Yas bisa berubah pakaiannya. No, wong ayu salon rabine kakak. Udah kayak wong lara untuk temen jawab. Guyon, Arya papa ke guyon. Jamli, halapan. Sorak sing rame. Hore. Ori-ori patakira. Priwe. Wong pengantin jiwi cetel-cetel kayak wong sengit payah. Saking gemesnya di pengantin lanang. Nenek anak dipejeti, Oh, bukan pada oh, pegel. oh, sorak. Hore. Ya, ini pengantin. Priwe. Paman, Nun, punya pengantin wadon pengen pernah kerja di pantai pejet apa? apa sih? Bisa mejet tapi nemen banget tenang. Haleman udah. Saking senenge Dodok. Nah, No, seneng beli wong arep kajajar pasang. seneng. Bahagia beli kawin karo kakang. Bahagia. Aja watir bayi. Sumpah batin kakang sawise kawin dan waktu sakian beli bakal kawin maning. Allah, bohong. Yakin. Bukti nih, Apa sih? sampean ku jare
Pengene gawis pernah dua keluarga. Bengene pernah dua keluarga tapi mati. Rabi bengen kan wis mati aku beli umum. Asalnya kenang dia penyakit kista. Ditambah nih kistane awit maning kenang TBC. Jadi ngaplang-ngaplang iki bae ganok rabine kakang rabi pengenku ya lawas. Beli ka paman Priwe. tuli pengantin wadon awake mambu kirik temenin deh. Tuli pengantin mabuk kirik. Iya lengawangi apa sih Dinko? Utem orang arti. Ora sabar bayi kakang pengen deleng wajah pengantin wadon sawise dirias kaya ngapa manda ayune. Penasaran oli kan dibuka jilbabe bayi. Ya iyalah subhanallah. Oh, tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan, woi. Tepuk tangan, woi, tepuk tangan. Lah, pada bubar. Pamongnya pada melayu. Arep mandi. Arep mandi. Biyo, kok si riasane. Riasan sing endi kuno? Gunung Merapi. Ini kena kuana riasanku Indra Salon. Kita mah pengen nganggur riasan ini pelet. Mama Tembelek. lagi apa sih mbak? Hari sampean sih lagi apa? Kok bisa-bisanya kejadian kayak gini maksudnya apa sih? Paingan sampean ku beli balik-balik ya kangku bu. Paingan carik dilanjakakan. Bengkok dilanjakakan. Jadi kanggo ngawin bocah wadon. Kanggo kawin maning. Kanggo kawin maning. Kandane ada nih kene. Orang pantas mandat dari masyarakat. Ayo balik ke rumah. Yuk balik yuk. Balik ke rumah yuk. Mbong kita lebih pengen balik. Aja geret-geret apa kita. Anu, Aja geret-geret kita. Apa ini aku? Jadi bener sampean arep ngawin anaknya kuurakin. Dari siapa sih? Lamun sampean arep ngawin anaknya kuurakin beresana kita Maimunah. Laka niat kita konversi kuwadon. Kita makawin mater kawin simpanan. Karo sapa? Ya karo anaknya Orang kurang ini. orang kanggo pokoknya dinakin jamkian pegatan Maimunah. Ayo marek ning lebih. Marek ning lebih ayo Marian pegatan. Ayo diberesin kita nih. Bakal wis beres nembe ngawin karo bocah wadon kian. Pak Bong. Priwen tuh Anu. siapa kana? Bokat kulit tinggalan. Ayo ditiburi. Bokat ribut. Duh.